Ora aja. Monggo-monggo. Kali Mbak Renjel ya, Pak. Pun mau anut. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, asmanipun sinten? Pak Eko. Oh, Pak Eko. Nggih niki wae tembange Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Waton waras ya iki. Waton waras. Sesarengan waton waras, Pak nggih. Nggih. Roro Jonggrang. Yo. Yo. Mangga, Pak. Silakan bangsa. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita golongan. Jaga bentang kowe aja malungko barang iki kanggoku durung rampung bela mati kan Mas Prabu Kupala kang wis sedo ana ing lambung segara. Tobat kowe wanita parah. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penggil Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Panggawasa. Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa. Joko bendong aku duwe bebono candi sewu sewengi kudu dadi Yo Jonggrang pun mutak. Sarana Jawa Sari Watamara. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga bendong kowe aja malungko barang iki kanggoku durung rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo ana ing lambung segara. Tobat kowe wanita parah. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penggil Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa. Joko bendong aku duwe bebono candi sewu sewengi kudu dadi
tambah malih Bapak? Tambah malih setunggal meneh. Tambah boleh Mas Bambang? Pepeling. Oh, pepeleng. Oke. Niki. Hah? Lah ya Bu Guru dijawab peleng nggih. Nggih kalian Pak Eko. Pak Eko nggih saking Tugerjo nggih Pak. Niki wau kalih garwane panjenengan. Apa ndi Bu? Oh Ibu kula ampel sekedap Bu nggih, mboten napa-napa nggih. Oh nggih monggo jan disumanggaaken he. Ya ora kadang ngono kan enek yang moro-moro tekan omah, ora usah mlebu omah lha ngon dikuncirin jaba kan ya. Heeh. Ya ta. Ya ta. Ya potong ya Allah, aku lagi ngerti loh Mas, kira Mas Reza tau ya. Mas Reza kan ya Allah. Nah jawab Pak izin ya Mas. Ya Allah gini loh. Heeh, di sana ngene lho Mas, sampean rada ngene ngono lho. Ya ta? Ah, rada seger ngono, alhamdulillah ya ta. Udangnya cepet. Nggih, pepeleng nggih, sarangan campur sari waton waras. Mau aku tok sing waras Mas gini-gini. Nggih. Semangga. Iya. Wis kumandang wayahe sembahyang netepe wajib gawe pangeran salat dadi jagae agama waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwe sampurna yen berjamaah
sembah nuwun Bapak Eko. Ya Allah Mas ini iki lha aku ki lek ngene iki ana to. Apa to Pak repot mawon Ya Allah Pak repot-repot panjenengan ya Allah matur sembah nuwun. Mugi-mugi Nggih, Pak sami-sami. Eko rezekine lancar lancar selalu sehat selalu nggih Pak ya Allah Pak. Nggih napa kula terne jenengan iki lho mboten. Wong wedok ora dhuwit cerewete. Nyapa to Mas? Basa disangone matur nuwun Pak badhe mandhap monggo kula dongeng. Mbok sing santai wae ora iso to. Nyapa to Mas? Sampe ndak gelem ya dikai dhuwit ngono Mas ndak gelem. Ora ning ngono ya matur nuwun Pak Eko. Dadi Pak Eko malah wedi. Lah ya apa ora? Napa sedaya wong wedok ngeten nggih diparingi harta. Lah ora nggih. Koten to Bu? Saestu to lho. Saman sing aneh berarti Mas. Ora aku ora tau blonjo bojo. Lho ngono kuwi to Ora. makanya kok. Ya ora men terima kasih. Ya terima kasih nggih Saking Pak. senenge enak ya. Saking senenge. Sinden kok kadal. Oke, Mas Bambang, ini saya sudah apa Sudah. tambah satu lagi? 5 tambah 5. Yo aja to Mas. Nanti dulu istirahat sih. Istirahat sih. Iki nyapa mbok banyak aku. Yo anu nggih ya Mas ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinden oleh dhewe malah ora cetha iki piye dicaki. Nyelot ora cetha. Matur nembah nuwun Mbak Renjel kalian Pak Eko. Matur nembah nuwun sampun ngregengaken parjan ing dalu menika. Mugi-mugi mangke anggenipun kundur wonten Tugu Rejo pinaringan slamet wilujeng nggih Pak. Nggih alhamdulillah nggih. Mbok bilih mangke sawingkingipun Pak Eko monggo. Bapak Ibu request nggih saged, nyanyi kiambak nggih saged, duet kalih Mbak Sindene nggih saged tur monggo. Adicara ing dalu menika anggenipun Bapak Suyitno kalian Ibu Rofiah ngrawuhaken kanca-kanca waton waras supados nyengkuyung supados asung panglipur dumateng panjenengan sedaya tamu undangan ugi keluarga agung ing dalu menika nggih. Mungkin mantannya dari request Mbak Yuni sama Mas Bima. Ya adalah Mbak Yuni, Mas Bima ada request lagu. Mungkin mau nyanyi di sini mumpung ini ada teman-teman YouTube. Nanti masuk YouTube silakan cari channelnya buat kenang-kenangan monggo. Nanti biar ditemenin sama Sinden. Apa kita perlu ke sana? Iya perlu ke sana. Betul. Oke. Niku sebelah nggih mantan ta niku. Niku sing sunat. Oh, nggih. Sing sunat. Nggih. Matur nembah nuwun nggih. Menika pamundutan kathah sanget. Niki wonten pamundutan malih? Oh, mboten enten nggih. Niki wonten pamundutan yang ada di rumah tadi ada yen ora kleru ana ninggal katresnan. Uga pupusing nelongso dari WA saya tadi ada Pak Tulkiem minta 1000 kutha nggih Pak Tulkiem matur nembah nuwun ugi sedaya pamirsa wonten ing YouTube matur nembah nuwun nyuwun pupusing nelongso kali ninggal katresnan nggih mengke mbok bilih wonten wekdal dipun ladosi nggih mulai ndak ya wis kesehatanmu lho kanca kuliah kok ngene iki lho lek nggo ganteng-ganteng kok lah ya aku dhewe sing elek mbiyen kuliah ya ya nanjake waranggana salajengipun bibar Mbak Renjel wonten Resa Andriana waton waras lah sumangga waton waras sawangen dikane waton muni lek kowe iki ngene cek oh kena ngono kok Halo. oh iso Mana kena ya ngene iki kekompakane kanca-kanca waton waras watan waras Mas. Sawangan. Buayang ya. Nom-nom Nom-nom tuh sithik dipateni. tuwek ya. iki pateni ya matur nuwun iki saya bengi saya regeng ya nak nggih matur Dalu nuwun menika waton waras marak sowan wonten dalemipun Bapak Suyitno Suyitno adalah Ibu ndhawuhaken ingkang putra heeh Mas Bima Bima dan Sakti Mbak dan Yuni dan Mbak Mbak Yuni Yuni Kartikasari yang itu ya mantene lanang legu gagah. lambemu lagi tas opo Gak apa-apa Mbak ya ayo nyapa. lah ngono lho kudune sing awet Lha kan urung tutuk wis mbok hujat. wedok Iki sik kan yo ngenteni kudune. dhisik ngono ya. mantan wedok ayu mantan lanang ganteng kudune ngono Ya nek urung mlebu omah ya ini. ndi Mantene lho. iya
Biasanya ini semua Burung burung tamune ya. oke kok. Ngono ki yo nyanyi. Iya nanti akan Nanti ada ya. waktunya. Saya foto-foto no. Sik foto-foto. Mbok menawa sing nawani sampeyan engko lek kersa tamu undangan sik ya nek sing didhisikne ya. Gak usah. Dul. Bare. Iya. Inggih, Bapak Ibu wonten request lagu napa? Ingkang teng wingking teng ajeng menika Bapak mau request lagu apa? Kak, barne apa piye? Ya kalem nek burung. Lah ora. Ya maksudnya request. cuma penikmat ngono lho. Ngono. Kalem Ngimpi. Ala wong urung bobok kok ngimpi. langgam. Oh lagu to. Kok iso rong bobol ngimpi. Lah urung bobok wis ngimpi. Nggih ngimpi. Ngimpi. Bapak Dipun- mau Pak, monggo. ke sini tindak mriki. Mboten apa monggo. Monggo kersa tindak mriki lho Pak, monggo. Bapak sinten asmane? Bapak sinten? Pak nyuwun sewu asmane sinten? Hoi. Kalem karo wong cepok ya kowe. Pak sinten? Lah gila. Mriki lho Pak. Lewat jalan pintas. Takonono dhewe no, mbok menawa monggo. Ngongko lek gak dijajal kok kleru kan ya. Ora. Kan ya malu. Ora. Ora ya, langsung ya. Monggo kanca-kanca langsung ki mawon ngono jajali. Gak ya? Ora? Lebih sini kan aku Ora. dites. Wah, mboten langsung mawon monggo. Langsung Ya. Pak No. Piye lek nyauri ra iso. Kayak muda nek. Ya. Sripat sripit lambene mraka simpir yandes luweh pirakane anglam lami sidat cincang pasus angah di pusana dasar ayu mangsit kenya dan jiwa Kok jawil-jawil. Tak jaga mesat sebat matu taras ranta akan den malah kumuyu. Lho, lah kok sumu gak dhewe lah. Lah. Terayu panjak gendul lah marai. Es keras. Katon bunga Ganyo kang pino sari kujiwane kabeh mau
menika marak sowan wonten dalemipun Bapak Suyitno dalah ibu ndhawuhaken ingkang putra Mbak ini kalian was bingung semoga moga enggak Malen? Hirang dewe. Ya. Keton bunga kenyokang pindho sari suwantene lho nok luar biasa. Saya Mas ya. Anu piantun kene iki sok isin-isin. Sok isin-isin padahal biasanya sini-sini. Piantun kene jane iki budaya no. Budaya. Suarane apik-apik tapi Tengger Kidul ning malu-malu. Anu Mas. Penikmat. Ya penikmat uga penanggap. Penanggap alhamdulillah. Matur nembang nuwun. Lho ya ta mantene mlebu to ya ini. Salin. Tak titeni. Salin kowe kok. Wis ora dadi mantan yo tak titeni tenan kowe. Nyapa ora tak undang kowe? Ternyata undang lembut titeni. Yo nyusul no. Nggih, niki wau Pak No. Pak No sampun ngaturaken tetembangan ugi sampun ngregengaken pargian. Matur nembah nuwun. Ya iki mau no pamundutan wonten pamundutan malih Bapak Ibu. Mboten. Oh, kita sumilir. Ya ampun. Bapak kersa minggah Bapak. Mboten. Nuwun sewu kalian Bapak. Bapak sinten menika? Jenengan kersa minggah langkung saya lho Bapak. Nanggap nggih monggo lho Pak. Langkung saya malih niku. Menghubungi menika nggih. Mbok nawi minggah mriki Pak, mengke masuk YouTube, monggo. Iya. Lah, ngoten lho Pak. Munggah dadak misik lho jenengane. Beneran dredeg kok Mas. Sugeng dalu, monggo-monggo. Napa Pak? Lintang Asmara. Lah, kok dhuwur lagu ganti lagune.
Lagi termokumilir kan estri itu mbak. Wow, Nggak nilang. Biasa. Luar biasa Mas Bambang. Saya wengi saya keh pamundutan. Nggih. Uga saya regen nganggone nyugata kanca. Iku ya nek bintang tamu. Sapa? Nah. Engko metune bar umbul donga. Jare sapa? Metune engko wis terop dadi kukuti. Yung. Sabar dulu. Sabar dulu ya, Inces. Inces. Inces betul. Tutu ya. Jeng. Jeng. Jengat. Apa nih sing jengat? Mbak Afi. Anjing Mas Bambang. Ya engko lek ana wektu sabar dulu ya. Oh, enggak nyanyi. usah. Tenan. Ya? Ojo lho Mas. Aja. Nanti kalau ada waktu saya suruhin ya anu biar angglong dulu nasinya. Namanya ya. siapa sih? Sumianto. Hah? Namanya Kiki. Oh Kiki. Oh, alah. Itu kan satu letting dengan saya. Oh gitu lah. Kalau pagi saya Endang. Malam. Bambang. Tuh, Biasanya Mbak Kiki makalnya di mana loh? warung arep ning dineh kok. Enak men nek warung. Wae. Lengene. Oh ya jane. Ya, nak. Ya. Iki pamundutan sing kene didhisikne sik. Oke. Ana sing mirsani ana YouTube sabar sawetara dhisik. Sabar dulu Mergo ya, iki teman-teman. Tak minangkane tamu engko selak kundur, ngono ya. Nggih, Ya. heeh. Dipinangkane nagih janji 2 saged. Oke. Oke. Yo. Caca, saya eling gak nagih janji 2. Rasane kaya wis ora kuat. Kowe aku re na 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 na. Kok uripne galengan to Mas? Caman dhewe apa duet iki? Wong loro. Bisa Ya duet. ya. Ngapunten Gustape Pak nggih. Lagune heeh. Wo sak rep. Gitu. Apa kowe kabeh, Pi? Ya ngono apa piye? Nah, wis. Kowe kabeh. Tak tekon-tekonane dhewe, tak jawab-jawabe dhewe Iya, ngono karo aku, ya, karo aku, ya, Oke, ya, gak apa-apa Mas. Karo mlaku ya toh. Iya, ya. Karo ngeling-eling. Iki padha kok nagih janji sing satu. Iya, heeh. Yo. Balik enek nagih janji telu. Iya. Sing nagih bab plecet, mekar, syariah. Kulino nagih Mas. Anggota. Anggota. Naudzubillah kagak. Yo. Anggota bagian nyaur. Iya. Yo. Mani ya, Cak? Oke. Rambutnya murup. Ya buta rambut geni. Buta rambut geni. Ya, sesarengan maton waras. C. Cek. Kuwi nagih janji 1. Oh, mang si Dene saiki musisine. Nagih janji Ini grup 1. apa to iki? Kelingan rikala urip bebarek. 1 mau nggih? 2, Jangan jaluke sing loro. 2. Rasane Ya Mas ya. Mas. Ya. rasane kaya wis ora kuat kowe aku angkane urip bebrayan saben dina ra ono katentreman
telak lagu nggih. Rama. Ya sabar, sabar. Alhamdulillah. Ya lek ra sampean sapa to nak wong sing Ya. iso ya sing eling guru sampeyan. Sing eling lah Tur ya. ya jatahmu. Jatahku. Nggih, siap. Nah. Oke. Oh, cah nom-nom nggih. Sabar dulu nggih. Oke, sesuai urutan ana. Sesuai urutan ya. Iki pokok kudu sabar sawetara. Mergo pamundhutane akeh Kuwata banget. alhamdulillah tamu nih ya sik kuwata Mas Bambang. Wah, iya. Alhamdulillah. Saya nenggani nganti bubare nganti cara. Amin. Wah, cek kurang petang jam ya. Cek jam pukul piro? Pukul-pukulan. Ya. Ya. Iki ana pamundhutan wau napa temu kangen. Mas Tombo kangen. Tombo kangen. Temu kangen nih opo bener lagu Aku opo lali tadi. iki? Tombo kangen. Tombo kangen anjir. Bapak Bapak sinten ingkang request? Pak sinten, Pak? Pak Jono. Pak Jono. Lah Joni ini teng pundi? Loh. Oh ya dulure ya Oh, Jono dulure Joni. lah ya. Iya. Jono Joni. Kalem. Ya biasanya cah nom-nom kan senengane ndelok Jono Joni. Jono Joni. Ya, iki Ya. minangkane pamundhutan sing kene sik. Oke. Mengko ana iki mah tombo kangen ya uga minangkane pamundhutan saking Pak Tulkiem. Pak Tulkiem. Pak Tulkiem Jan, saking Purwasri matur nembah nuwun kepareng WA. Uga ana pupu sing nelongso. Pupune Pupune sapa? Lah iya sapa ya? Kae. Pupu. Kae gedhe. Pupu sing nelongsa. Ya pupu sing nelongso karo nagih ninggal katresnan. Nagih neh. Ninggal katresnan. Ninggal Yes. katresnan. Oke, ini apa Pinangkane dulu? sing dhisik ana temu kangen. Tombo Tombo kangen, tombo kangen. Temu kangen. Tombo kangen. Ya tombo Oke. kangen saya nak. Oke. Kok bar tombo kangen pupu sing nelongso. Iya. Oke. Iya, sesama. Minangkane pamundhutan Pak Jono. Iya. Yuk. Tombo kangen nih Mas. Semoga Pak Tulkiem dan Pak Jono menika dipun midhangenaken sesarengan waton waras. Ada Abi. Yo. Yo, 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 yo. Asik. Pradana Audio Anggara Laktek.
Jono. Pak Jono. Langsung kondur ta? Langsung kondur. Ya, matur nembah. Iya. Sampun marem nggih, Pak. Marem apa mboten? Kebelet pipis. Mriko, Pak. Nero goyanganmu sampai kudu ning. Lho. Jane emang melu goyang pisan ya. Saking senenge lho, Nak. Saking senenge ya, Mas ya. Muga-muga didongakne Pak Jono, Nggih. angsa rezeki kathah iso nimbali waton waras. Oke, nimbali nggih, Pak. Bisa hubungi nomor di bawah ini. Nimbali piye mek diceluk waton waras ngono tok. Mek ngono ta. Lah sapa sing Tak nangkep? kira lek digawa sak rombongan rono. Ya muga-muga wae ya. Ya, amin. Amin. Apalagi pamrutnya Mas Bambang? Ana pupu sing nelongso. Pupu sing Sama nelongso. wis dua lho, istirahat dulu. Oke. Ketoke semangatan nduk wae arep. Sembarang ganti ya ora apa-apa. Iya, ganti dulu. Oke, ganti ya, Mas Bambang. Karena Terima sudah kasih. dua nggih. Matur nembah nuwun Mbak Afi sampun ngaturaken pamundutan saking tamu undangan ugi keluarga agung. Nggih, mugi-mugi saged dados jampining saya kagem Pak Jono sak kanca sak rowang matur nembah nuwun rawuhipun para tamu undangan kang sampun kondur. Sampun paring donga dumateng pinanganten sarimbit Mbak Yuni Kartika Sari kalian Mas Bima Sakti. Mugi-mugi anggenipun kondur tansah jinangkung rahayu wilujeng selamat. Amin. Nggih, pamundutan setunggal mbaka setunggal mangke dipun pinangkani kalian kanca-kanca waton waras. Niki kula gilir sakniki pamundutan ingkang wonten YouTube ingkang mirsani. Matur nuwun Pak sugeng kondur. Nggih. Ya nanjake Mbak Inces nulik sablah mongah-mongah. Yuk waton waras. Mas Bambang, Dalem iya yo. guruku SMP rawuh. Sing ndi? Bu Narsi. Nggih. Aku terus malih wedi. Lah napa Lah karo aku gurune? menguni SMP meteng. Ngapunten Bu nggih. Nggih, Sinau. guru lho karo gurune kudu SMP. bekti ya ngono. Bahasa Indonesia Mas. Teko bahasa Indonesia nilai piro? Alah basanane Indonesia ya apa? Bahasa Bahasa Indonesia. Indonesia aku nilainya pro Pinten teko iki? Bu Pinten, Narsi. Bu? Mesti aku nek 6 Apik. itu gak tahu. Lah 8. Papat gitu. Papa tok seneng. Lho ngono kuwi lho hebate seorang guru. Iya. Guru itu mampu mengingat dan masih mengaku bahwa ki lho kae mbiyen muridku. Mbok kuwi nyun sewu, pinter ora kuwi lho muridku. Tapi lek murid kadang lek wis dipinterke lali karo gurune. Akeh ya Mas. Akeh tunggale ngono. Akeh. Makane murid akeh sing ya mergo ngono kuwi. Betul. Ya toh? Terus Bu Narsi ya menilai iki muridku mosok koclok. Mboten lho saestu. Mboten koclok pun gendeng. Aku malah bengi iki rada rawan karo sinden-sindenku Lah kena nyapa? rada rawaras kabeh. Aku ngene iki malu lho Mas. Mangkat, Sebagai guru ngaji terus Apa? sindenku koyo ngene iki. Kowe lek ngaji apa ngabak tak era godak no ngaji. Karo masamu pagu iki Alopo. Alopo. Nikmat al-Sakri wis sapa? Bisa nikmat. Bisa. Ora enak padha al nikmat. Aja ngono nah, malu kakak guru ngaji kok koyo ngene sindene. Riyen napa to Bu kok dilulusne mbok ben kono. Dicor ning ngarepe SMP lah apik. Lagunya Ana pamundutan pupu sing nelongso. iya. Terus ana ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Terus ana pamundutan saka kene mau umpama Tresno tekan mati iya, lali janji. lali janjine. Terus ana neh ayang-ayang. Ayang. Masih nanti sabar dulu ya. Sabar. Wis tok tenang ya. Ki engko sampe bensin entek ya Mas. Bensin apa entek? Kuwi lho sing diesel lho. Genset solar. Genset solar to. Ya mrongos sabene kok sampe. Caca lo gelem kok enek renjel golem. Kalem. Patra yo Pupus seneng longso, aku ngesakne tak sopone Pur, pupus seneng longso. Rol Pur. Dina iki dadi buta rambut geni. Pur, ayo kita tok maneh kita pacaran tidak direstui. Kere aku yo nang. Jajal rokok mek Ya tok sampe. maneh. Tau Pak. Apa iki satenane? Ngene lho Bang koyo tenanan lho kok koyo gila ngono. Lah ndinge tak kenekne bae kenemu nglonyom. Kok iso koyo tenanan.
den apik iso. Takdirku sing jawabke. Wes kok kene. Seliramu beda ati beda lambe. Ya aku. Iya, wis kadung jeru lagi. Wis kadung mati rasaku. Wambene lho kok. Kang Mas Rongo notangesku. Raine ngelumpuk. Becik eka melengak saka uripku. Soten nek ra Pari pasan ngrangge Sing apa itu? lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis nasibku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Ati Matan marah spesial buat ibundaku. Ibu Narsi ya. Ibu Narsi Dan juga teman-temannya. Yo. Asik. Yo. Nuli Apa Kang Mas? katresnanku marang sliramu jan. Mosok to Mas? Pikirku kok. Janganlah kau bersedih Nuli. Ya Kang Mas. Harus semangat ya. Semangat. Bayaran entek pada semangat. Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku nglanene wong liya apa kurang tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong kang duwe aja selak batinmu marang kahananmu Kang Mas pupus rasa tresnamu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung mati rasaku Kang Mas ngono tangisku becik kowe lunga saka uripku. Pari basan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis nasibku pilihane wong tuaku Mas pupusen rasa tresnamu. Boten parah. Asik. Ada Nuli. Ada Bambang Bawowo. Waton waras Balowo. Balowo. Yo. Pradana Audio. Anggara Recting. Terima kasih. Pak Cep Andom semongko. Sesek jero dodo pancen larakake nanging kepiye maneh kowe wong kang duwe aja selak batinmu marang kahananmu
welasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis nasibku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe lara atimu sepurane wis gawe lara atimu pupus tenan ya Mas pupus tenan kita tidak berjodoh Ape dalam oh nggih diselani Ya. terima kasih tadi sudah lewat Channelnya Pak C Pandem Suka ya. Masih lho nggih Lah kok medeni ngono to Pak jeneng lagune. Iya. ngerti le langsung Kalem malah. Sing ayu, Nggih. sing ayu. Sik, nyilih Karo bojo. matane Pak aku lanang kok, Mas. lah marah nyanyi Ya, Ya. anu Mbak, sing ayu ngacung. Nek aku no lanang. nyilih bojo Nyilih nyuwun bojo. pangapunten Nyilih niki bojo. dereng nate mireng Pak lagu tayub to niki wong ngoten Sing sedap ndi? nggih Pradana sing ndi we? se Ki selak didisi iki lho. mangku purel nggih siap lah pas niki Ya, ya. pas niki Jaluke sing ayu. Sing ayu? Iya. Mas Pradana sabar dulu ya iya ya Kalem rumah aku. Engko malah tak sliding kowe. kalem iki jane sinden pemain bal-balan kok sledang ora dituruti saya sak lagu Ngomongno Bang aku wedok ngono. Pak. niki wedok ning enek tombake kurang ayu Pak patrol nyanyi mengiring Dalam nggih ini gini ya saya toto dulu karena ini tadi jenengan kan barusan datang saya ladeni satu dulu habis itu saya tak minangkani pamrih yang ada di sini nggih siap sebagai kehormatan selamat datang mangku purel mangku burel nulis lah nyanyi delon ya Mbak Sawa iki sing pundi Pak dokter anak sing tengah niki niki ayu lek maca Pak gak maca alise ilang Lambemu. alise gudi ini sini wedake dilange ireng kaya ruru wae cuk ngono to lagune mangku uler Mas mangku burung ya dipinangani ya iya heeh ya engko aku bareng ngerepek ya ora lagu apa-apa lawas. ora apa-apa lawas rapal anyar lali Wes lali omah ora uli-ulian lho lagune iya mangku burel iya iya senengane dolan ning karaokean Iya. senenganmu Triana Anggara Lekte Pradana Audio piye yo aku ralilo bisa
Dene cintaku luar biasa, jelas paling tulus dunia. Walau kadang gawe aku kelaran, apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang. Terus tekan matiku mung sampeyan, ra ono mungkir lek ku berjuang. Kudu dadi siji ora urusan, sampai pada tujuan Tuhan mengizinkan. Wong lanang liyane ra bakal iso ngenteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji yanding sliramu tekan ku mati. Tunggu ora bakal mandek sadurung sliramu bali toku lagi ora apa-apa tresnoku tekane mati. Sing penting rasaku saterusi ana ning jero ati ning atiku. Pengen ku siji yanding sliramu tekan ku mati. Tunggu ora bakal mandek sadurung sliramu bali toku lagi ora apa-apa tresnoku tekane mati. Sing penting rasaku saterusi ana ning jero ati ning atimu. Asik waton waras. Terus tekane mati sampun ngatur request dari tuan rumah. Ah, Ya. iya. Nggih, matur nuwun. Nggih. Bapak Ibu kalau mau tresno sampai mati sampun dipun pinangkani request dari tuan rumah. Mugi-mugi saged dados jambining saya. Matur nembah nuwun ingkang sampun paring rezeki dumateng kula sak kanca, mugi-mugi pikantuk rezeki ingkang langkung kathah. Amin. Nggih. Niki Ayo Mas Reza. Kedaden tenan duwe omah sing ra bersih. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Tunda sok lewes gede dadi apa ya Mas ya? Ngobrol ra ono entek
supayane bako bebrayan manekum saliro yen rupe ada mugi sawase ngancari sotyo tulus buang gondong pingimbu beto roko gandeng tresno oke ya ngobrol ra ono antekne tengah wengi tetes sembun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis kancani aku samaiki wis iso saling nguwat-nguwati kudu wong liya sing rasanen hubungan iki berlanjut tatap lakune ning coba pakartaran angine saya dewa serang ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan yo ngalah oke terima kasih kedemas to supaya nebako budaya manekum sariro yen rupe ada mugi sawase ngancani satya tulus buang gondong pingimbu beto roko gandeng tresno wonten waras apa mas ngobrol ra ono antekne tengah wengi tetes sembun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis kancani aku samaiki wis iso saling nguwat-nguwati kudu wong liya sing rasanen hubungan iki berlanjut tatap lakune ning coba pakartaran angine saya dewa serang ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah
diaturkan Mas Bambang.